Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kaula nuwun. Dumateng panjenenganipun Bapak Bini Sepuh, Sesepuh Ugi Sedaya, panitia Sedekah Bumi, ugi Bapak Kades terpilih. Ingkang sami satu dadi hormatan. Wonten ing sarah panjenengan sedaya mboten sanes dipun suwuni doa mewah restu nggenipun kagungan ajat. Niki sedaya warga masyarakat dusun Ngaglik anggenipun ngawontenaken tasyakuran bersih dusun nggih sedekah bumi. Pramila sak bibaripun warga masyarakat dusun Ngaglik ngawontenaken tasyakuran bersih dusun sedekah bumi. Warganipun anggenipun olah tetanen tansah saged melimpah ruah, saged meningkat hasil panenipun. Ugi sedaya warganipun tansah pinaringan rahayu widodo kalisnir ing sambi kala. Nggih, kula aturaken. Selamat kagem Bapak Kades terpilih, Bapak Agus Hari Purwanto. Nggih, dados ing kawuningan. Lormiyen panjenenganipun Bapak Agus Hari Purwanto kagungan nadar tawi kaul termasuk uni nggih niki dipun nadari sak lebetipun sedekah bumi dusun Ngaglik mbok bile jumeneng terus
kepala desa terpilih wonten Kedung Adem kleresi sedekah bumi dusun Ngaglik nggih ingkang kula rumiyin sedaya biaya dipun tanggung kalih masyarakat sak menika dipun wangsulaken malih wonten masyarakat dipun tanggung kalian Bapak Agus nggih Bapak Kadis terpilih pramila menika ujar utawi nadar sampun dipun babari sampun dipun laksanani nggih. Semoga panjenengan seni sedaya ujar kaul menika termasuk utang sakmenika pun disauri alhamdulillah hilang sengkalane kari mulyane amin Allahumma amin atuh Bapak Agus Hari Purwanto. Salebetipun tasyakuran bersih dusun juga bumi ngawontenaken paguyuban langan tayub istilah tayub menika ingkang mau basa ateges sumangga kita tata ingkang kanthi guyub katindakaken dening baku Bulan Karawitan Margo Laras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Ratno koordinator Mas Hadi Susilo ingkang wijil saking Banjar Gondang Gunung Lamongan. Ugi ingkang dipun liput langsung kalian Salma Multimedia Syuting ingkang dipun sekuyung kalian Jusinta sound system. Kati akhirnya sasono pangibingan cairing dening ibu dua ranggono tiga cacahipun. Potini kulo ibu iki kulo kapatah dados pelandang sampur. Bebilih temaki boten kekilapan so kirang sopan gen kulo cah sampur. Awet jeruk kulo manusia limrah titah sawantah kita saya kebak insyaallah. Ramblon nyuwun agungi samudra bangsa. Tak meniko pengendang tibun asto. Mas Ratno selaku ketua Margo Laras. Lampeng sampur. Tumantung penyanyipun Bapak Panitia pembuka yang diambiwiti pagelaran langat ayo kairing gedung Glojoli Nur.
kayane tindine yen nganti ilang mripate jane namoe rometo yen nganti tinggo wong siji sampun tetesi 30 nggih 3 gending sama dape 3 gloso 3 gending sama dape ayo yuk nyambut gawe kang akan hasil kunane aja males aja males apa thank you.
Ayah turun mengantisu supaya
kepikir sakat riko tinggal uriping sun rasane kaya gantung kaya wong gemblung kabeh wis sumapyar ingsun lan riko arep jodohan riko ninggal ingsun tanpa jalaran mula tetep salap nuhati lan kerasik katamu seliramu
godhonge ora wong sabar urepe mesti mulya. Terima kasih.